Jagonggong, jagonggong. Anjene nek kabungi wong amen pirang-pirang Bu. Ya iki ketuane, Bu. Ya Allah Gusti. Ngamen le, ngamen. Iya, iya. Ya golek saka samplokane tak rewake ngene. Ngamen le. Sedekah le. Duwe. Lho, iso melu menyang ngamen iki. Ngamen le. Kowe tau nyekeli dhuwit abang-abang niki apa urung? Mboten nate le. Urung tau. Dereng. Aja nek ngono. Lah terus apa dilebokno nyetik lek ngono. Kok juga mau wedit. Sing metu 100 sik tipu aku wong 5.000 ta lek. Niki wae dandane ora sumbut lek perjalanane. Nah, tambahi ale lah mungkin ikut transport umbal lek. Lah bojo kula mengkene ngomong nggo tuku beras lek. Ora usah tukokno beras. Tukokne apa lek? Pekno watu ning ratane kon masak. Lah napa mboten mateng ale. Wis. Lah sangune sekolah anak kula lek. Wis. Lah nggo tuku bumbon-bumbon mengkene anu. Lah niku tuku sepeda ontel lek gone pasar bakal mlaku. Rada akeh lek sisan. Yo. Nah, dak ngoten nang ngene ya sumbut. Aku alhamdulillah kula donga-dongake lancar nggih Le. Amin. Selamat dunia sampai akhirat. Amin. Nggih, kula matur nuwun kelaparan nggih Le, niki pun sore. Nggih. Ayo Le, mangkat Le. Buat naik sopo itu. Iki ndak calon dagelan. Kula niku wong gampang ikhlasan, Bu. Sedekahku tak kencengi. Wong pancen kahanane wis kaya ngeten. Iki apa neh? Lho, ndak tukang syuting iki cah. Ya Allah, ya Allah. Iki sapa neh iki? Golek rasa kok angele ngene caca. Lek. Golek rasa. Ya apa neh? Terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara jeritan hati. Ngamen le. Sungguh terpaksa aku menyanyi membawa suara jeritan hati. Matur suwun Pakde, makasih Bu. Ngamen ya Bas. Matur suwun. Nggih Bu, matur suwun. Ngalah jare. Amit nggih. Wis
pokoke jalukan apa ae dituruti. Nggih, matur suwun. Makasih bosku. Sungguh aku malu tiada terkira menadahkan tangan meminta-minta. Makasih. Karena terpaksa ini ku lakukan, yang ku pinta hanya sekedar makan melalui lagu ku ketuk hatimu. Sungguh terpaksa aku menyanyi, membawa Amit nggih. suara jeritan hati. Coba dengarkan aku menyanyi, mengharapkan Tuhan bermurah hati. Wasih. Makasih. Amit nggih. Makasih. Amit-amit matur suwun, Bu. Sing urut. Makasih. Matur suwun. Nggih, Bu. Mboten napa-napa.